iya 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 sikat hei ha ha iya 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 oh iya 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 ekolan ya iya ekolan ya iya ekolan deh hei ha ha la yo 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 lo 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 pri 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 yo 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 oi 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 yo Raka kang kacira tresna yo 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 was wanita ning jiwa kegandrong parasmu ya Fitra Riba Indo yo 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 orang gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ampuran aku tapi siramu yo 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 pasti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe ing kalih tok gantiku
aku sumadi ngoyo Ikan orang gampang nompo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya masuk enak Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggale entuk gantiku ati turun lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang wes cukup lalekno limbang hatimu loro mergo rasa tresno ra iso dipaksa iku percaya yen kowe mesti bisa ngilangi aku sumadi wong liya ati durung nilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa basane domba matarono dirawe dudu aku sing duwe sugeng dumateng kang sami dateng amrih kesani badan kula wujud demam meleng-meleng ampun ana samya cingkleng make mundhak masenere Alto kulo dumateng kang samya mriko ageng ari kang putri sepo muda sedaya yen wonten lapang kawula nyuwun bumi mangartomo kula niki lare saking dusun Rembatan dereng saged totolan utan negara sanyata saged temong lunga sopa ngupatos ngupa jiwa bilangipun sedaya kang samya mriko sampun ngantos sami ala bringkula najan kula rupa nanging tasih moconira nadyan ala rupa kula abadi nanging
kanca nira nadyan ala rupa kula medeni nanging tasih golongane seni sayekti sawab sami alapai kesenian wanawani sapa cekap dosa kedaulah mugi samyo sekicana negara sedaya sinabi peksa kaula kang rupane boten dosa. Yo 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 Aku Jawa yo iyo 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 cepol iyo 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 iku tak laleke dicelitune nyimpenku tak lali lali ale otak saya katon sulis temu itu keindah esamu puspita pasrenku mawar biru teko temen rino wengi gawe tatu iyo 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 ora iyo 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 Lombok siji wanita setiati hati kan sopoto nyengoli dijajato Joang ayu widodari suaraku Nanti tekan pati tresna suci tak adem Nora luntur nadyan ati acor mumon nadyan kuko jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sugeng tresno ora bakal luntur terus utang mati rasaku saya kebatin rotarate atiku urung sumade Prabu Jawa atiku malaleke bijak didupre nyimpenku tak lali-lali ngalelotan saya kanton sulistyamu simungeng endah esemu puspita
teko temen rino wengi gawe tatu. Yo yo oi oi yo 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 oi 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 yo. Para kanca atur pambagya nyuwun ing para rawuh sedaya. Nuwun sanget ing rawuhnya wonten ing kempalan dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha. Atur para putra atur pambagya nyuwun ing bapak ibu sedaya. Pandha bahu pikir lan tenaga sarta bantu lawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring tata. Kita sesuwun dumateng pangeran enggal nindaki kewajiban. Dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran. Yo yo oi yo oi yo oi yo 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 oi. Yeah, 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 yeah. Yo, oi, yo, yo. Yo, Lo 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 lo. Eh ah eh ah eh ah ah eh. Golande. yo, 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 yo. Hey hey ha ha. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo, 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 yo. Lo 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 lo. Yo. Goyang lagi. Yo.
rekoso yagani desamu Seliramu dadi ngerti ati wis tak joko rino lawan wengi beno cokalae mongso nganemke ati iki sak kuwate toyo anggonku ngakoni penanging lakune waktu sing terus tresnamu koyo aku ora tau ning atimu ora sekapen salah kuwi ono sliramu ning sliramu malah ngapusi aku iya kau atine kutu lahir batin aku kudu lilo di baloro iki saya kedawa-dawa di baloro malah rusak ing neraka wis kerep loro atiku apa nyangka sumpah janjiku nanging sliramu ratamu nyopo ngerti hatiku kan tansah kosong jagani tresnamu jika sliramu dadi kembang hati wis tak joko rino lawan wangi ben ojo gawe wangsa ngaloki tresno kuwi sak kuwate daya anggonku gropi nanging lakune waktu sing harus tresnamu koyo aku ora tau ning atimu ora sekabeh salah kuwi ono sliramu ning sliramu aku pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. Jika kita hormat akan dapat kokoh bersih, tetapi yang hormat diberi amal kang suci. besok yen wis mati dicampuke ana ing kene kang aran neraka sak lawase ora mati. Atas sampun cekap kang tetes atur kawula, kula badhe kantos critane urip ing donya. Pramila yen lepan nyuwun kuning pangan sama sataya prakanca saking seni citra rimbang.
Ini sebelumnya ada pengumuman Mas Herul. Nggih, Pak. Tadi ada laporan dari penonton atau pemirsa yang kehilangan HP ya. Untuk itu kepada yang bersangkutan mungkin bisa langsung merapat di atas panggung untuk memberitahukan kepada kami ciri-ciri handphonenya dan mereknya apa ya. Monggo bisa merapat di atas panggung. Dan mungkin kepada penonton nggih yang budiman, yang baik hati, mungkin kalau Anda merasa menemukan HP, mohon kerjasamanya untuk melaporkan kepada panitia atau bisa menyerahkan ke panggung. Nanti mungkin buat Anda yang mengembalikan handphone tersebut, tentunya ada imbalan jasa sepantasnya. Monggo Mas Irul, langsung dilanjut. Matur suwun Bapak. Ora mung janji tresnaku bakal kabukti, amun dikoyahi dewi pepujan ning ati. Yuk. Pindho ler kartika wayangmu katon lendah tak jaga tanpa atas tanpa sayang. Sinawang ing netra Bathara ngelir kaya Arupa haripe sadurunge rasa rasa putra agawi ademe raga lan sukma. Kaki dong pucuk tetulungo marang janmo kang kataman proto parimono doyo sardulo dorong nyawa haragam tresno ora mung janji tresnaku amung sira yai dewi kusumaning ati kartiko ayammu katorinda tak jago tanpa tanpa sayang sinawang ing netno rajahyo manut pohang ripe sajroning Mas Suci. Iya. Rasa lir samudra agawe ademe ronggolan Dewa ning asmara kekitung bocah tetulunga marang janma kang keteman rontok Citraya itu saradula ora nyawa haragam tresno nyanyi bareng Gloria ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung sira yai dewi kusumaning ati doler habasari wayangmu katon indah tak jaga tanpa wates tanpa sayang dewan asmara kidung pucuk
iso tetulungo marang janmo kang kataman pronton paring ono coyo lir bindu sardulo doro nyawa dulur suarane Ciro Luse ora mung janji tresnaku bakal kaputi sira yayi dewi kusumane ati doler karabiko pisan meneh sing bater Ciro Luse ora mung janji tresnaku bakal kabukti amung sira yayi dewi kusumaning ati doler karabiko wayangmu jatuh indah kang jogo tanpa wates tanpa Citra Rimba Indonesia luar biasa sekali di rodat yang ketiga bersama di babak rodat putri Sri Kandinya Citra Rimba Indonesia malam hari ini sudah menghibur panjenengan semuanya spesial.